Bu Bu wong ngaji ra karo wong ngilo to. Wong tendok tau ngilo apa ora? Ibu nanti ngilo. Nek ngilo kae sing dipirsani raine dewi apa raine kancane. Umpama ana wong wedok lek ing -e. nganggo kudung kok rodok mencong ana kuwi sing dibenerake kudunge dhewe ora oh, usah dibenerake wis ayu wis aku serah wis aku ki mung tak kokot sing dibenerake ki kudunge apa kudunge kancane lah wong ngajingi ngoten awake dhewe ki to bareng-bareng digragapi dicocokake karo dawuhe para kiai nek anjane wis cocok ya ayo bareng-bareng do diwai cocok bareng-bareng diteruske nek urung cocok Ayu bareng-bareng do mergo aku kowe iki alhamdulillah mumpung-mumpung nyawamu -mumpung nyawa kowe jedho gelem kanthel karo raga aja nganti kalau sampeyan iki mati klethak ora katut wong papat kengko sengsara donya sengsara akhirat sida tak terangke kabeh

يا حدي أعد ما حكى في مشادي بمن أقوه يا حدي أعد ما حكى في مشادي بمن أقوه يا حدي أعد ما حكى في بمن nek nah, nganggur kesane mriki mriki ningke nganggur apa ora jikok nduk nah urip apa ora nek nah, ora urip demek eng pentolane kok ora gak krese kowe kok empane kok elek to yu biasane kine, pentolane iki Aku ora takok kowe nalarmu iki. <tuh> Ana wong pira sing bakal digandrungi swarga iki mau? Aku kue katut, upama katut iki sing nomor pira. <tuh> Al-Awalu omah no siji swarga ki pancen paling sing digandrulnge menungso kuwi sing isa hafiz te maknane wong kang jaga lisan maknane ya bekakas ki iso rirung wong ki mesok sing paling disenengi swarga ya wong sing isa nata jaga ngisor irunge diwi diwi ibu Ibu ngisorirung ki apa? Kok brengos iki lho. Brengos kuwi tak syukur kok. Iki apa iki? <tuh> Lisan cara Arab, cara bahasane wong Jawa canggem, cara sing anggo sopan tutup. cara wong Jakarta. mulut, mula nek ditakoni anak-anakmu mak e kok berjumatan kok kudungang penanti mak muni mulutan ya berarti ape cangkeman kowe mau lu sing bener mergo napa menungso ki iso suwarga yo neraka yo ngisor iki ditapui wong yo ngisor iki isa entuk dhuwit saka nggone sabet ya sori mula Gusti Allah kuwi gawe manungsa diparingi bolongan pinten lobang berapa lobang 9 ditong awet dhuwur Siji 2 3 4 ngisore lima enam ngisore pitu aku rawani ya di gerakapi diwi diwi rakyat diwi tau sebenarnya lubang sembilan itu yang paling bahaya mbah itu dua satu lubang bawah hidung nomor dua lubang dalam sarung Orang ngandel. Wis kiai muluk-muluk ta regane ati. Angger ngisor irunge lecek luweh-luweh jerosarunge lecek. Ngonak iso kramate metu ketok tanganku. Mbo asale muluk-muluk ora mari dibanting Gusti Allah ora ana babar. Mula nak iso mulai saiki awa dhewe pungkungiji dhuwur urip. Tutuke dhewe direksa dijogo nggih Pak Bu. Bu Aku tak takok. Niki wau dinten Jumat. Jumat lho ra. Api-apine dinane wong Islam tak Jumat to, Bu? Njajalilingi. Sedina Jumat niki wau, sampeyan ngunakno cangkem mbok gawe maca Al-Qur'an karo nggo maca tanggane kira-kira kathah pundi? maca upama sore iki mau kok kowe disiarake nang no masjid sesuk nututi Mbah Rom kono kuwi kira-kira iki bagiamu neraka apa swarga mulo ati-ati menungso niku mergo wong anger lisané wis lecek atiné yo gugrat ngerti gugrat ru mongko wong ki ngaliwa sundul langit apa lo alqur kowe kajiya ping sanglikur ning atimu ati, ati ku ki gugrak kena penyakit hasud drengki ilahiri. Ojo riki ngarep-ngarep mlebu kubur swarga mulo atine iki ditata bisane cangkem iso temoto wong cangkem ki rak mung corong Gira, corong iyo sesuai karo sing jeru le emuni piye, tangkem ki corong, karen delok mesine, mesine ki pumeni opok, mulo nomen si jati iki ditoto, ora usah seri ora usah panas ten, ora usah drengki hasut karo kiai mbek kiai kok ora rukun. Kene ya Kene ya ana. Wong e Manggon ngarep opo mburi? Wingko tak sawat ya wakti. Berarti ora ngarani aku kowe Kiai mbek kiai kok ora ngarep-ngarep rahmat Allah. Bisa kumpul bisa nok pengajian. Kancane dosa laman ya ora gelem salaman. Loro-loroh ya babar. Suwarko? nanti tu. Tunggal wedel iki tunggal wedel. Omahe ya jejer wong kakang. Bodo siji ngalor siji kidul. Salaman ya ora gelem. Loro-loroh ya babar. Terima perkara sepele wates. Kene ya Wonge ya teko. Ba ya krungu no. eh eh ya. Krungune tok-tok ngontang-ngatong ngono. Heeh kok karo muni kakehane ini ngene-ngene.